Mak Nur. Jarine bojone Pak Darto ki diceluk Jeng Darto. Iya. Yo. Ya tapi nek bojone Pak Ngatno diceluk apa, Mak? Mata niku, Pak. Nek mung Darto jenenge Jeng Darto. Iya bener nek bojone Pak Darto. Tapi nek bojone Pak Ngatno. Nek bojone Pak Ngatno ya Jengat. Jengat apa to Mak sing jengat nak ngomong rek sejelas to? Jengat no. Iya opo to sih? Tak iso jengat-jengatan. Lah apa to Mak sing jengat siapa nih? Ya jengat lah mencelat murah ki ngomong nek dijengat-jengat. Lah Mak Nur kuwi senengane jengatno wong. Tak suka lho aku ngene iki kok bendina isuk-isuk iki malian kok jengat-jengat. Gak suka apa biasanya Mak Nur nak roh barang jengat ki lho. Langsung tancep gas. Kok gak suka kuwi? Kok geting aku kuwi? No.